dengeng panuwun ingkang tanpa upami dene kula petruk sak rombongan tinimbalan saha pinitados gelar keler wonten gedung Geraha Wijaya mriki. Saperlu caos panglipur dhateng para warga masyarakat ing Sukoharjo. Kula nderek memuji mugi-mugi sedaya warga ing masyarakat ing Sukoharjo tansah pinaringan ayem tentrem, sehat, kathah rejeki, panjang yuswa kalis ing rubeda cinakena ing suka basuki Allahumma amin. Dipun tepangaken, nami kula Ivan Arya Yudhistira. Putranipun Bapak Insinyur Harjanto kalian Ibu Sundari SEMM saking larangan Gayam Sukoharjo. Kula siswa SD Al-Azhar 28 Solo Baru kelas kawan SD. Rehning sekedam malih Sukoharjo badhe ngadani pilkada, pramila monggo sami dipun jagi kerukunanipun. Bentenipun pilihan saha pemanggih menika sampun ngantos kangge gejegan. Nanging kangge motivasi murid Sukoharjo tambah makmur anjaing bawono. Dalu menika kula nganti adi kula Bagong, ayo le metu ben dipapak lagu Warung Pojok. Waalaikumsalam, Kang. Coba kowe tepungan karo para pamirsa le. Oh iya, Kang. Nuwun sewu. Dipun tepangaken kula Bagong Junior asli saking Wonogiri. Nami kula Rafi Hastumuksit. Kula siswa SD Negeri 3 Purwosari kelas sekawan sami dalange. Mung bentene sekolahan kutha kalih sekolahan desa. Biayanipun nggih kacakipun tebih sanget. Lah mriku putra direktur menawi kula anak kondektur. Iya, ning ya aja ngono to, Gong. Seneng ya iso pentas ning kene, Gong. Wah, bungah tenan, Kang. Kelakon wayangan ning Gedung Geraha Wijaya kene diperiksani para priyagung, para her, para pejabat lan kanca-kanca sekolah. Lah iya, sejarah yang tak terlupakan ya, Le. Oh iya, Kang. Mapane ana kota. Dasare cedhak Proliman. Cedhak rumah dinas bupati. Butuh golek utangan duit ning bank ya cedhak. Yang keluwen kari jajan nang alun-alun utawa nang pasar. Butuh numpak super kari ngetan mrono. Butuh opnam nang DKR ya cedhak. Hus. Ngajem kok sing apik. Sing disuwuni rina wengi sehat kok malah arep opnam. Lah apa nang DKR ki apa kudu lara?
Lah ning kono yen ra 6 paling ya ngepriksa apa ngopo. Ngono. Lah liyane kuwi apa? Perlu nek arep serawung karo doktere ben ketularan dadi dokter kok. Oh, ya apik kuwi, Kong. Dadi dokter nyambi mbakong. Pasiennya ben terhibur, engko pasiennya ras paneng, Kong. Lah mula ning tak gagas-gagas dadi dokter ki rekoso, penak dadi bagong. Lah. Lah. Kok iso, Kong? Lah dokter ki arep sugih dhuwit kae sing digarap gur wong lara, wae. Angger nek wong mara sambat mumet, mules, ra iso ngentut. Gatel, untune lara, mripate baleken, kupinge mili, lambene perut, setruk. Oh iya ya, penak dadi bakong, mormorane sinden ayu-ayu. Apa-apa disekarep, mangane mesti iwak, ngombene wedang jeruk, kopi, krating deng. Mulai iso disangoni kok. Lah mula dadi dokter yen malpraktek salah sing mene resep utawa salah penanganan ya dipenjara. Lah yen bagong salah ra masalah, paling gur dipotong amplope. Bagong junior kliru ora apa-apa, anggaran wis tetep cair kok. Oh, lah yen aku tenang no, enak Pak Insinyur Haji Harjanto, Mr. Tombok kok. Oh, lah iya, neng ojo keliru nyuwun Pak Dedi lho. Kuwi lagi kelompok-kelompok duit arep nggo rabi meneh. Arep ngelamar bakule jamu. Karen jago RW. Ngawur kowe iki, Kang. Kene biyen ki rak omah lawa to, Kang? Bener, Kong. Banjur dening pemerintah sing dipandhegani Bapak Bupati Wardoyo terus dikempur. Disulap dadi bangunan sing apike kaya ngene, wah megah tenan, Kong. Oh, ngono. Mangka biyen ki kondang nggon gawat keliwat-liwat lho. Gedunge dijenengake Graha Wijaya, Mbok. Menawa nunggak seni karo asmane Bapak Bupati Wardoyo Wijaya. Wah, kowe tok ya pinter men ngotak-atik jeneng to, Gong Gong. Lah Bagong kok dilawan, Bro. Saiki kowe coba ngatur kebawa le. Oh iya, Kang, aku arep ngatur kebawa ki nanti wantah laras lendro patet songo. Oh iya, dados. Sukaharjo kutha makmur. Saka tembung maju, aman, konstitusional, mantap, unggul dan rapi. Kondang ing mancanegari. Oh iya, mergo satu-satunya kota sing produksi gamelan ki Sukaharjo nganti diekspor kan mancanegara. Durung wayange, durung sritek lan liya-liyane. Pembangunan Waswarata. Wis genah, pasar-pasar saiki apik, megah, resik, tertata. Dalane alus, dicor kabeh. Ngelaluri budaya Jawi. Buktine bengi iki wayangan. Banjur saben taun wayangan serentak tiap kecamatan. Kabeh dalang Sukaharjo mayang. Tansah jaga karukunan. Oh iya, mergos kuwi gaman sing paling ampuh. Rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Gemaripah
Loh Jinawi. Tepuk tangan untuk Bapak. Saiki dibacetake lagu Nandur Ngunduh larase Slendro Sanga dados. Yo, Pak Bagio, Mami, Kolik, Basuki, Nyamin lan liyane. Wah. Saiki kowe ngendang jaipong le. Oh iya, Kang. Tangan cendrek-cendrek kaya ngono iki nggo ngendang apa ya iso muni tenan. Mengko yen kendangamu apik arep ditraktir Pak Wardoyo Wijaya jajan ning alun-alun sak warmu. Milih jajanan apa enak komplit. Butuh sandangan nanyar sesuk ning mall Solo Baru. Butuh renang ning Pendowo. Butuh sate ular kobra ya ana. Ning yen butuh sate gugup rica-rica takok Pak Dedi. Kok meneh jamu kuat. Panganan karep mok ditawak-tawake Kang. Lah kok anget-anget. Ayo dicoba sik kendangane. Bapak tuku gedang. Apik sip. Pak Gito gupak klepung.
kejeglong kejegur mblumbang. Pak Jito durung tetak. Bapak mbubuti rambut. Rambut. Caitan nih, si Cimeneh. Tuku wedo suarane mbek. Mbek. Kok suarane sing ngendangi lho. Lah kendang apa iso nira ke suara mbek to, Kang? Pikiran dhisik. Saiki lagune Roro Jonggrang dados. Ditempleki koyo nggo nudel. Lah wong mumet kae sing disutek bokange dibisirae. Oh iya ya, tunggalane wong anyang-anyangan kae sing ditalene jempolane sikil. Ngaturke panuwun kunjuk para panitia ya Kang sing wis kepareng nimbali.
Oh iya kong, bengi iki barengi hari wayang sedunia ing kampus ISI Solo kono malah ono pagelaran 26 jam tanpa leren, dalange genti-genti. Oh ya ilah, bakale wayang sang sayang ngrembaka. Nyatane dunia wis mengakui bahwa wayang milik dunia. Akeh para turis sing sinau pedalangan lan karawitan. Lah mulo uga ngaturake panuwun kunjuk Bapak Insinyur Haji Harjanto kelawan Ibu Sundari SEMM sing wis kepareng nuntun aku lan kowe nganti bisa pentas prene iki. Lah iya, kuwi papaku lan mamaku sing gulawentrahku. Sing tak bekteni. Ya mamaku dina iki ya kepareng dadi pesinden, Kong. Lah Bundari kok nyinden ki terus bayarane pira kuwi, Monggo? Lah kuwi pesinden khusus kok, Kong. Sing ciloko papaku sesuk. Jatahe mijeti bokonge jarem. Sesuk preisik. Lah iya no. Lah nyeteng lenggah timpo sewengi ki nget keju kok. TKT ya iso dingklik anyar. He. Kedah-kedah ya arep berkaya anak-anak lanang kok, Li. Kang, kowe apa wis tetak to, Kang? Lah ya kena durung no. Lagi kelas papat arep ngopo? Ya sak ora-orane iki yen wis ditetakke nggo nguyuh-nguyuh banter. Bisa lancar, bisa senter. Swak. Aneh-aneh kowe, Kong, Kong. Truk, Kong, cukup semene wae anggone padha gojekan. Ayo enggal suwandara irawan. Mesake kakekne Semar kae. Oh iya Kang, mangan semangka karo blewah kepengen urip mulya naga padha dalang bocah.